Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng injing bocah-bocah kabeh, sugeng kepanggih malih kalian pelajaran basa Jawa ing dinten iki. Saderenge pelajaran dimulai, monggo sareng-sareng kita membaca surat Al-Fatihah supados pelajaran ing dinten iki saged lancar lan sampeyan sedaya saged mangerteni materi ing pelajaran dina iki. Al-Fatihah. Materi ingkang badhe dibahas ing injing menika inggih menika masalah teks pirembugan utawi pacelaton. Saderenge materi menika kula jelasaken, monggo disiapaken rumiyin piranti-piranti damel pelajaran ing dinten iki. Pacelaton yen ing bahasa Indonesia diarani dialog utawa percakapan. Dene sing diarani teks pirembugan utawa pacelaton yaiku teks sing awujud dialog utawa pirembugan sing dialami luwih teka wong siji. Tuladhane pirembugan antarane ibu lan anake. Pirembugan antarane guru lan murid-murid sing ana ing jero kelas. Pirembugan antarane kanca padha kanca. Tata kramane pirembugan. Sing diarani tata krama jroning pirembugan yaiku tata pranatan sing kudu ditindakake sajroning nindakake pirembugan marang wong liya. Kepriye tata kramane pirembugan? Tata kramane pirembugan sing kapisan nggunakake basa sing cocok karo unggah-ungguhe. Tuladhane ana pirembugan antarane ibu lan anak. Ibu nganggo basa ngoko, anak nganggo basa krama. Sing keloro, yen matur karo wong tuwa kudu nggunakake basa krama. Sing ketelu, yen matur karo wong tuwa becike rada ndingkluk. Sing kepapat, aja nyela-nyela omongan. Sing kelima, nggunakake basa sing gampang dingerteni. Sing terakhir, aja nyinggung perasaane wong liya. Sabanjure, apa ta guna lan paedahe tata krama jroning pirembugan? Sing kepisan, awake dhewe malih disungkani, diajeni lan disenengi wong akeh. Sing keloro, bisa luwih gampang anggone srawung marang sapa wae. Sing ketelu, menehi rasa kapitayan diri utawa percaya diri marang awake dhewe. Sing terakhir, bisa njaga suasana kang becik jroning pasrawungan ing ngendi wae. Cukup sakmene pertemuan ing dinten iki. Muga-muga sampeyan kabeh paham mengenai materi pirembugan utawa pacelaton. Kanggo tugas sampeyan ngerjakake gladen ing LKS halaman 14, 15 lan 16. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.